Ini sudah lama sekali. Ayo, kocok-kocok diingat-ingat kembali ke Bang Rawe. Ingkang nembang niki anu napa Bunda Buwo. Nggih. Iki anu Pak Din, saya pundi lho Kek. Iki gandeng sing ngendang iki teko anyaran kaya wadon le aku ora duwe duit iki toko Samsuke nggo sesuk tumpang linting ya le ya. Yo. Janji wis gedhe linting. Aku kurang sayang yo. Sono punya gaya le ya. Aku demo karo Pak Din iki yo. Ya. Bu, Yai mriki ngaten niku. Ningali wayang tentrem tertib. Ngoten. Itu kali den kula niku. Ngaten iki nek napa wayange mlaku ngenten iki ndelik teng warung kok pas limbuan metu meleh kaya demit niku. Kembang Rawe. Oh iya. Iki galak suwe ya. Suwe banget.
niki semangat. Kang Gareng apa? Iki ya ora ngira ora nyono kangenan iki najan to wektune iki wis setengah 3. Yo tinimbange kabeh iki merucut. Ya mengko ayo karo ya mlaku sak teko-tekane ya slametan. Mergo iki yen nganti konangan bapak kaya ngopo dibane. Lah wis kulino. Nang kono-kono iki anggere wong seneng-senengke sing marahi grecok-grecoke gurangane. Gendong ngomong ta ora iki. Untung iki mau kok wis dipalke. Ora ngono wong sih ning tengah dalan sik seneng-seneng bapak teko tak izin. Mulih ki ono. Yo kabeh yo mesti dhewe-dhewe. Lah aduh ora percaya. Undu bapak teko. Aduh. Bar mangan baku deh. Waduh indekes. Mungkin udut yo angel kok. Iki kesenengan gong ki adu. Rasane yo ngono kuwi. Ya bapak ki dasare biyen ki anggere udut ki mesti klobot. Ngene kalau mangsa cengkeh-cengkeh mungkul. Ya anggere krungu watuke ngono jan mesake kae. Iya ning nganggo ngono iki kesenengane wong tuwa to ya, aja dipaidu. Sapa ngrasani aku ae. Aku iki kok ora rasanono, wis ora ngubis. Mergo aku iki arep tuwa kaya ngopo biyen kuwi. Sing jenenge rokok utawa udut ki pancen sambenku ya jenenge rasa kuwi tak ladeni. Iya. Jane wayahe kaya bapak ki udune ya wis leren. Ora iso kok kuwi mergo isih duwe kesenengan. Ya sing udut ya ben udut, sing ora udut ora dadi rokok. Ya kesenengan ki larang regane Kang Gareng. Ya nek kabeh ngono ki ya dijogo kesehatane. Nalikane rabe anak-anakku kabeh areng pitulan kowe kakon kawoma lemah pari kawoma mangerti ya ber kowe kuwi kabeh minangka dadi anak-anakku nyembuh lawan anggomu ngomong lawan bendaramu para Pandhawa kang duweni gegayuhan adyanto seneng ing suwun Prabu Kuntadewa bakal nyenengake para kawulane nganti
tulun tumurun mengerga kebak anggone nampa nikmat saka panguwasaning Gusti. Satemah ingkang sinuwun duweni gegayuhan bakal wujudake ananing sesaji Raja Surya. Nanging perangane kabeh ngono kudu mangerteni apa to sing diarani sesaji kuwi mono. Kabeh ulu pawetune kang sangka para amung kisma tegese amung tani nggone padha anandur. Pala wija, pala pendem, pala kesimpar. Merga iku barokahe wis ditampa dening para anak putu kanggo nguripi kabeh keluargane. Kula dadi ratu ya kaya ingkang sinuwun Prabu Buta. Nanging ngerti ya Ger. Untuk dina iki najan to becik kang dadi gayuhe ingkang sinuwun Prabu Buta diwetela ijik ana gegimbang kang kepengin gawe reget ana ing bumi Ngamarta. Malah kepara. Aku njaluk tulung nglawan kowe-kowe kabeh. Bareng Petruk lan kowe Bagong dipun mau tentang. Kowe caket tawa cedhak kelawan ingkang sinuwun Prabu Buta Skandang. Bapak ora bakal ngetut kuwi durung bakal ngadep ana ngersane ingkang sinuwun Prabu Buta. Yen lelakon iki jaba durung. Mergo aku ngerti polahe Ndara Kuwerku Ndara. Ning nyatane apa nadyan to ingkang sinuwun Prabu Ndarawati wis ngelingke nyatane nadyan to ingkang sinuwun Prabu Ndarawati iki kena diarani menungso kang paskita titesaning Sang Hyang Wisnu. Ning nyatane wektu dina iki ora ngerti colok ing urip. Nah, mumpung durung kasep kowe melu satata. Melu satata mbok menawa ana tamu kanggo paseksen kanggo nganake Sajira Jasaya ning Praja Ngamarta iku mengko babakan wujuding daya iku mau aja nganti ana kang kewilangan tegese. Nadyan to ana suguhan sakanane aja nganti kliwatan yo Ger. Kowe tak dapuk dadi yo among tamu. Kowe tak dapuk ngemong kelawan para daya-daya kuwi mengko Ger kabeh wae. Aku njaluk pangestumu. Aku bakal mrepeki kelawan Ndara Werkudara. Merga apa? Saiki kesuwun Prabu Kresna kuwi batine ditutup. Ora ngerti sejatining kang dumadya ning Madyapada iki nggih mo. Menawi resanipun Kanjeng Rama kula tak ngriyine lampah. Iya Pak, aku tak dhisik. Nggih mon kula nyembah pangestu. Ingkang ngatos-atos nggih mon. Sing ati-ati lho Pak. Sing atos-atos lho. Ayo. Matur nuwun dongamu kabeh. Tanpa nganggo lantaran donga saka anak-anakku. Bakal bisa mentasake bendaramu sinuwun Prabu Buta Skandang. Wis siwang-siwangan yo ngger aku njaluk donga pangestu Ger.
kakang ingsun sandang yen to lakon ning kadang-kadang Pandhawa iku ora bisa lolos-lulus Kyai Samyajanggone bakal ngadani to kok ngajeni anake wujude Sajira Jasaya kamangka wis kawentar yen to Prabu Kresna nyintir sing Sang Hyang Wisnu dewa kang manis iki wis mangerteni sajroning pinatrah Kresna jebul kuwi menungso mung kabar ngaya-wara ngerti ento penandange kadang-kadang kaya mengkono ora bisa ngudari petenging jagating Pandhawa wedah apa sinebutan titi sing Sang Hyang Wisnu yen to lakon iki ora mantek Kresna jenengane kudu kok kalih jenengan ora prayoga ratu kok ngisi-isini akan semar dosa apa kang ingsun sandhangaken nyatane kaya ngene iki kang dadi penandang kula niki ngeten jenengan niku kula anggap kleru sampeyan niku dadi ratu sing waskita merga jenengan niku tindak saking Ndarawati mung nuruti karepe jenengan mboten lahir batin pun yen mboten pitados jenengan iku kudu lahir batin anggene sampeyan badhe nyekseni wontenipun para kadang Paduka Pandhawa ngatenake Sajira Jasaya aku kudu kepiye Kakang Semar ingsun kudu piye nah ngeten cobi jenengan midhangetaken cara batin yen to pancen jenengan iki pancen isih titising Sang Hyang Wisnu jenengan semedi sawetawis monggo netra panjenengan remaken sawetawis mangke enten gambaran apa kaya ngene kan gedhe kakak dhewe. Monggo gek diudari. Ndara kula werku ndara anggenipun badhe merjaya wontenipun Nalendra kengkanipun Sinuwun Prabu Jarasandha menika mangke lolos lan botene menika gumantung kaliyan panjenengan. Monggo jenengan dongengaken ndara werku ndara menika ora mangertos piyambak. Ya Kakang aku njaluk pamit nggih. Kula awat-awati nggih Gusti.
Budhara piye? Ini ya Di. Nalika semana nggonmu bakal mrejaya mungsuhmu. Angsa kalan Dimbaka kuwi ora bakal sampurna marga apa? Siji mati dilangkai ragane urip meneh. Siji mati dilangkai siji urip meneh. Banjur nganggo cara piye? Nganggo cara sampyuh. Nganggo cara sampyuh. Iya Di. Wah, aku pamit. Ayo Di, yo Kakang ayo. Oleh Budhara. Mungsuh bebuyutane awake dhewe. Wah. Wah, ajae Budhara wis nang papan kene. Lah kae Kakang. Yo Di. Wah, ayo dipercaya bareng-bareng. Sang mawe sandro sabarang kadul kirmaya kulani. Wah, kowe jebul sisih ana kene Werkudara. Iya. Wis wani mungsuh karo aku. Aku pancen ngaponi mundur saka peperangan. Nanging mundur kok ora nyoso aku kalah karo kowe karepmu. Yen to pancen kowe kepengin mateni Werkudara, aja mung ijen mbok ijen maju bareng kowe lah salah. Yai, Yai Jaruk perang bareng. Yen mungsuh mung siji karepe piye Kang? Nganjaluk dikeroyok, ayo dibondo. Yen apa pancen kowe arep bondo karo Budhara ayo maju bareng. Lena pangendaro. Tebak diadamu lakon lesat igamu. Maju lesat aku.
Wah, atu Gustimu malah wis padha ngurip semengkem nang bumi kaya ngene. Wah, coba ndang ngono piye. Kok sajake ya wis tewas kok. Wah, iki ketiwasan iki lho. Nek ora mujatur sanisi nuwun Prabu Jarasandha wah. Ngono malah ora cetha. Karepe wis iki tinggal kene wae. Lah batange wis ben ning kene ora ana sing ngurusi dhewe. Ayo mujatur nuwun Prabu Jarasandha. Ayo. Kan kowe bilung apa sih? Melayu-melayu keringetmu dleweran apa? Ana apa lho? Ngomong apa lho? Ngaturaken katiwasan. Isin nuwun Prabu Hamsa kaliyan Dimbaka. Hamsa karo Dimbaka napa? Mboten niku apa lho? Ya kowe to, Kak, aku wis seret. Ngomong kok. Iya iki. Nuwun. Rasane kok kalipun sampun temekan ing pecah. Sapa sing mateni? Werkudara. Wah, dudu karepe. Werkudara. Ya ora ngono. Ayo iki. Mari jajan ati bus. Werkudara iki sing tak goleki. Kowe mateni andhanku. Dimbaka karo Hamsa wis tekaning mati saka tanganmu. Iya. Ora kleru pancen aku sing mateni. Aku sing merjaya. Utang wirang dibayar wirang. Utang nyawa dibayar nyawa. Arepku males mati. Yen males mati piye karepmu? Oh, aku ora nrimo. Ya ora nrimo karo iki jalukmu.
saking kutha saking guru kula mangkono caritane napa Narwati sang Srikresna imbal pangandika Yayi Werkudara. Wah, piye? Piye Yayi? Antuk pangujimu. Kabeh mungsuh wis kabeh tak tekane pati. Yayi Werkudara. Piye? Iya, Di. Yen to pancen kabeh wis sembodo apa kang dadi pamundhute kadang-kadang Pandhawa anggonmu bisa bengkasi karya. Yayi Werkudara aja kesuwen ana papan kene Yayi. Mbok menawa pancen iki wis winanti anggone para kadang Pandhawa hangenengake Pancandriya nyuwun wonten ngarsaning Pangeran Gusti Kang Maha Suci. Mbok menawa lelantaraning beniki para Pandhawa banget anggone syukur ngarsaning Gusti miturut kapitayan lan agama kang rinasuk bisa mbabar sentosa yen tentrem nganti tumurun-tumuruning para Pandhawa besok Yayi. Ayo sowan ngersane barokah. Ayo tak dereke Yayi. Bagus. Ki sanak mengko dhisik mandheg dhisik sapa kang dadi aranmu? Inggih Sudi mastani kalian jasad kula. Kula menika pun Jayatsena. Jayatsena. Sik mengko dhisik. Apa aku kaya tau krungu sing diarani utawa sing sinebut Raden Jayatsena kuwi sangka Praja Magadha. Inggih. Lah, tekomu ana papan kene duwe kekarepan apa? Nyuwun pangapunten menapa saestu Sinuwun Prabu Jarasandha sampun gugur wonten madyaning peperangan. Iya. Dheweke pancen gugur ning gugure iki gugur suci amarga sabela kelawan negarane. Mula kang saka kuwi Jayatsena. Lah saiki kowe nrimo apa ora? Nggih paduka menika sinten? Yen kowe pengen sembuh lan pengen mangerteni kelawan aku ya aku iki sing diarani pamomong ning Pulo Jawa. Aku iki sing diarani Kyai Semar ya Badranaya. Duh. Sang Hyang Wismaya. Sang Hyang Wismaya. Aku dudu Sang Hyang Wismaya. Sang Hyang Wismaya. Lila yen to kowe manjen nyawang kelawan batinmu yen aku iki Sang Hyang Wismaya. Sing sabar ya, Ngger. Nalika semono kowe digula wentah supaya bisa ganteni keprabone wong tuamu nanging pakertine wong tuamu kae ora bener. Mongso ratu semono mbane mung arep dadekke korban. Dheweke bakal anake desa Jiludra bakal makan anane Sang Hyang Bathara Kala. Kanthi kabeh mun wis tekaning pati wong tuamu iku tegese luare para Nalendra lan Nalendra kang bakal dipekakak ora bakal kasembadan nanging sing diarani kanan ireng lawan putih ora bakal menang ireng. Wis to pancen saiki sing wujude ireng bisa ngrembakani. Wis to pancen winanci besok tekaning alam kang dumadi. Sing diarani putih kang bisa ngilangi kabeh kang dumadi warna ireng kuwi mau Jayatsena.
ngira bakal ulun pasrahe wujuding negara Magadha. Gantiya keprabone wong tuamu. Nanging pawelingku kowe kudu cedhak kelawan para Pandhawa. Aja pisan-pisan gawe olone wong Pandhawa ya Jayacena. Inggih ulun. Lah, masa bodho. Kowe baliya lan gawe. Prajurite wong tuamu sing kira-kira kena ditata ya ditata. Yen ora kena wis tono lakon apa bakal kira ngerteni dhewe. Kae sing ora bener tumindake kae wis purba wasisa tak aturke marang kowe Jayacena. Nyuwun pamit iku lho. kados pundi wangsulipun Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati kok mboten saringgit kaliyan Koko Prabu Mandura. Nyuwun pangapunten Nyai. Koko Prabu Mandura ketingalipun sampun badhe kundur wonten ing Gari Mandura. Nderek kamukten bilih kalenggan menika namung nderek angestreni saha kala pintun wontenipun pandonga suci dhateng para kadang-kadang Pandhawa anggenipun badhe ngadani wontenipun Sajiraja Surya. Nggih ngaturaken gunging panuwuning tanpa pindhan Koko Prabu. Taratamtu kala wau bingahing ana sing manah para kadang Pandhawa. Anggenipun mangesti kepengin sanget mujudaken suka sajroning nala kaliyan para kawula wonten ing Praja Ngamarta ugi mbabar wontenipun karahayen inggih Koko Prabu inggih Kaisar Nyadi. Namung kewala
Gandeng kalenggan menika para nalendra ketingalipun sampun sami luasake pakunjaran. Bilih menika mangke sampun winanci negari Ngamarta titi tentrem. Sawanci-wanci nadyan boten mangempal kaliyan para kadang Pandhawa iktosipun menika sami pamomonging jagat inggih Kyai Semar ingkang sampun leledang menika hangendhek lampahing para nalendra ingkang badhe lumebet wonten ing Praja Ngamarta satemah para nalendra samiya kundur wonten negarinipun piyambak-piyambak inggih boten dados menapa kok menapa. Wah, dadi iki mengko anane syukuran iki ora mujudake sing dikandhakake kelawan Sriteng Kresna kakangku ini ya. Wong syukur kuwi ora susah disekseni nalendra kang akeh, wong pinter kang pinilang cacahe. Kabeh ngono wis nyumurupi mbok menawa lantan nanggone digayan kaya iki mengkono kabeh wis bisa tumurun ana saisining jagat iki. Luwih-luwih nyanyi muga-muga aja mung para Pandhawa sing bisa maloyakake kamulyan jati. Aku njaluk donga pangestune Nyai Werkudara kuwi Nyai Samyaji mugi-mugi benjangipun kang raka saged angadaning kados kajengan panjenenganipun Nyai Samyaji inggih. Kula sakadang namung nderek ngamini kok Prabu nggih. Menika wonten liliping kawontenan menika gandeng kang jenibah ngicali sukertanipun ingkang kagungan kersa menika wonten dawuh saking kadang kula mugi sedaya kelawan sageta rahayu ingkang ngicali Sukerta rahayu ingkang dipun icali Sukerta mugi rahayu sedaya kulawarga kula wangsa wonten ing bumi mijil Kismantara mriki langkung-langkung para pamidanget wayang kulit kanthi menika mangki sumangga tansah nyuwun hayu-hayune ning hayu-hayune nung sedaya dumunung raos ning manunggal kaliyan kapitayanipun piyambak-piyambak Kyai Samyaji inggih para Prabu kanthi menika pandonga suci ingkang pungkasan kula suwun inggih mboten namung pandonga lair namung batos kula mugi panjangkanipun Bapa Suwana keluarga mangke sabibaripun dipun itali Sukerta kaliyan lampan ingkang manunggal syukur wonten ngersaning Gusti tansah gengsera gangsara anggenipun upaya sandhang boko nganti rah tumurun benjangipun.